Saudara-saudara di seluruh kepulauan Nusantara, Sambuku TV kembali dalam serial Serabi Kacang. Selamat menyaksikan dan tetap merdeka. Pak, wis dikandani bola bali to. Mbok yen dolan iki ngerti wayah ngono lho. Masa anggar subuh lagi mlebu omah. Lah piye to, Bu? Aku tak yo manut karo omongmu to. Pak, nek mulai bojo wengi-wengi. Yo wis no, aku mulai esuk. Di mana salahku? Di mana Bu salahku? Ono nang masjid ono, ora mangan turu. Ya, sel Bu. Wong lanang kandhanane angel tenan kok. Ngeyel senengane. Tata dorong teko Anjul. Boy, mereka ira tahu online. Onte Mas Panjul, sanes online. Ayo kuwi karepku. Sorry guys, telat. Ora sorry. Neng diri. Lah plastikan ku apa to, Yong? Iki toh, siapa itu? Lah kok ora mbok, Go? Eman-eman, iji anyar, sinoke papi. Pak, Bu, makasih. Prasarapan sik to, Le. Iki lho, wis mateng lawe. Ora, sik warep. Lah ira salam to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho Pak, anakmu kae melu-melu sapa ngono kuwi? Persis kaya Pakne. Aku nah. Lah sapa meneh? Yo, aku terus. Wis, ndak mangkat kerja kono. Ora lih-lihan ngono kuwi. Nggih, buka polda. Pak dimuli ra dhewe to kromo besok. Asku. Sorry bro, telat. Alasan paling buka polda ngamuk. Ada tuh Yayi, ada tuh. Ya wis nanti gelar. Pisan bae. Tiba nih. Kaya ngopiok beras wae. Yo. Oke. Ah, ngono. Apa ya ngopi? Cilik kuwi iki. Iki sik cilik. Wes kabeh. Wis. 5. Wah. Kira kuwi. Jos. Den Tombok iki, tombok. lanjutkan. Sambal panci kapur barus penitine, Bu. Serbet-serbete, Bu. Monggo. Nah, ibu-ibu, mangsa ini, ya. Mak dibilang di Aila. Di lemakmu ya, aplik kowe. Kowe iki mamel banget kok. Ya Allah. Dek, sini, Dek. Dek. Bu, mbak monggo ditonton to, Bu. Ditonton to, ora apa enggak ditonton sik. Napa to Pak niku? Napa ditumbang kula pun mubeng kampung keseleh niki. Adek. Apa to kuwi, Pak? Iki lho, mitri. Ya niki lho, digatan niki lho. Boten, Pak. Sana sih napa? Yo, mati ngari mang borong kabeh bener apa? Gedang mulih. Pinten iki regane? 3.000-an setunggal iki. 3.000 ning pasar retuk telu, Pak. Gede-gede. Nggih pun, Bu. Pareng nggih. Matur nuwun, nyuwun pamit. Nggih, Pak. Nggih, monggo. Bareto. Gede. Tapi ku mau ning ndi,
drone Ya. ora iki. Ya tenang lho iki terakhir puji ngundang kowe kabeh kok. Itu kabeh kobol-kobol lah bocah. Lagi. Oh dia. Kok iso ta? Tuh waga Mau kena apa? 11 kayak magnet iki aja ya. Kayak koyoan aku kemen to kae. Masih 30. Larange ya. 15 wis terakhir 15. 12-nya belum ra. Ya wis ora apa-apa. Weh. Weh lah dalah. Dari peton sekolah malah bandari dadu. Dadi apa kowe lek semele? Direwangi bapak dodol ndring Mindring. Oh iya, mendring. Tenang to, Pak. Lagi menang akeh iki lho. Menang to, Le? Heeh. Yo wis tutup. Wis ngene weh. Iki gandelan aku sik tak muyo sik. Lho, ngono. Heeh, kowe ngene weh, linggih kene. Ya, sik. Ya. Ayo. Lanjutkan ya, Le ya. Ayo. Siap, Pak Deku. Ayo. Pisan? Pisan lho. Ya. Wah, kok modal akeh iki. Lek motor piye njileh pitora balik-balekke. Parane omahe wae kok malah gadekke nggo. Dong apa cacah kae? Lek dulu ya. Astagfirullahaladzim. Dong apa iki, Cak? Anu Le, Anu apa? cilikan Le. Ya padha wae. Gadu ya tetep judi. Tak kandhani ya, Cak. Kelakuanmu iki termasuk penyakit masyarakat. Iki yen tak laporke polisi kuwi kena dikukuti kabeh ya. Piye? Laporke piye? Ampun Le. Lagian ning nggon agama kuwi ya perbuatanmu iki termasuk perbuatane setan, tak kandhani. Lah kowe gelem diarani setan? Mboten, Le. Ning nggon Al-Qur'an kuwi diterangake ya. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaiton fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Al-ayat. Jawane wae, Le. Ya ayyuhalladzina amanu wong-wong kang padha iman, wong kang padha percaya. Kowe percaya apa ora anane Gusti Allah? Nggih. Lah iya. Wis diterangke ning Al-Qur'an. Innamal khamru sak temene khamr, minuman keras, wal maisiru lan judi, wal angsabu lan nyembelih kewan kanggo sesajian, wal azlamu lan ngundi nasib iku rijsum min amali syaiton, termasuk perilaku sing keji, setengah saking perbuatane setan. Nah, terus ayat iki ditutup fastani buhu mongko doano. Lah kok malah mbok lakoni piye? La'allakum tuflihun, supaya kowe kabeh dadi wong kang bejo, bejo donya lan uga bejo akhirat. Lho, Ngapa dok runtelan ning kene iki? iki lho Pak Mui malah bandari. Ibu keluarga kok. Rungokno, anakmu nganti nangis iki gara-gara kelakuanmu ku, Ibu. Mangkandani Le. Ya, wis meneng. Engko nganu wae, dikukuti laporke Pak RT wae. Lah kemen mau. Wis, kowe meneng wae. Wis, gorene.
Dek.